Okay. Nek ketawi saya ini buatan ikan ikul. Lah nopo? Jebul kalau duwi saya mendek dingi. Lah kok iso? Iki kita yang ranyi ikan ikul loh mas ini. Lah kok iso dia? Nyoh. Nyoh mana? Pagana. Wiwitane nyingkat nyingkut. Suaranya apik tenang. Jamu ini apa tuh? Ditin jeluan ditin. Enten jamu ini. Kayaknya nek pengen suara apik nah, pakai tips jamu mangan iwak kirik. Oke ae. Iwak kirik. Haram iki. Ndok mandek to. Mergo dek dolane kene nglor Mas Pati iki. Apal lho. Tui. Rumak. Oke ae. Rumakno. Ayo awakmu. Ya gede. Lah idine nang ngene ya nak. Jalan. Iya, baik ya. Iya pas jalan. Wah, kena sasaran aku ini. Seremong ya. Nah, nanti kan ini jenengan dalang suci. Nah, ya suci aku wis keng ora keng go karo wanita. Napa nggih to pas jalan? Nggih. Lah sing suci ke kuwi. Ya. Iya. Oke. Pupuk asmara ini pun. Ya, pegang. Sapupuk ayo. Iya, siap.